larasan kok. Wah, nggih kedan oh Pak Dalang kok nggih. Ayo Rene ngancani sik. Raden Haraya waraku. Perkudara kok gering nggih Pak Bu. Nek niku mboten perkudara. Lha apa? Perku piye nek niku. Cilik. Lah nek piye ra anak doro. Nggih. Perku piye? Ngopo tanganmu ngopo ya ngopo? Perkudara ki ngene tanganmu. Alah cilik Cilik kok udik. Ayo ya utik mawe kok. Aja kemaki. Ora apa-apa. Perku piye? Nopo? Dalangi sapa? Raden Harya waraku nyata lamun satria jati pati Satrio Jodipati. Wonten dawuh. Aku njaluk kopi. Perkudara kok njaluk kopi. Urung metu to iki mau. Neng gone Pak. Sing ning pondokan mau. Ning kene urung. Lah nggih tombo anyes ya, Mas. Macirat. Simbar Godek wok simbar jojo. Godekmu ya apa? Godek woke brewok lho godek. Oh nek wok Woke brewok. Godek brewok simbar jojo simbari ulu dodo kene. Oh bulu dada. Namanya Simbar. Kopine kelegen. Ngewuh kita. Aku njaluk kopi pahit gulane didewek. Oh, dideweke. 10 kilo. Halah. Sasat ngerampok. Yen ngendika gerang pindah Pindo kuntur. Dasar satria prawira Rama Werkudara ambilno selendangku sik. Ambil ke selendang. Werkudara nggo kongkon. Kae lho. Ambar kae lho. Kae lho lah. Ya. Oh, sampur to. Lah ya selendang.